Dina Minggu Ter. Kang tak anti ya Mas Kes ya apa lo Mas Kes ya Apa? Yo sikis. Tinamune piye dipirang-pirang-pirangke aku kira tau bawa ngene gue iki ya dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke konsen to Mas aku ki tak tokke liku mikir buri lis Sak wayah-wayah nek. sak wayah-wayah aku penting metu sik pikiran urusan belakang tinamune ngoyo wara meneh HP kok kowe wae meneh HP jebul mung lali janjine arep tekan ngendi le bawa iki kene wae tasah rono-rono nah wis kowe geditin Eneng bintang tamu keringetan. wong tuwa ya paeko Ya eneng bintang tamu keringetan. kula seneng nek nganu iki wis migren ya anane pijerasa maya jane sapa to sing semoyo iki semoyo iki sapa ya tatin iki sok semoyo pikir ngolen piye pinter golek alasan yo iki aja ganggu to pinter golek alasan siapa Kijen? Lintang dong coba Lintang. nganter-anter angan dumo jos aku wis ora percaya Ayo KPR. KPR ayo. Mas Agung. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak monggo Pak asik lo bangun nganti lengser sange ngene anak kene aku siu kowe tak istimewa ramai yen tak telepon kau malah ku pateni mangkelaku mantan yen aku petok pipimu mesti tak jiwa lali janjine tandane alasane ayo wong sing ora kelan kadung dandan kowe ora tekan angger di atongi duit kok njuk kaya ulat weh lah ya karang ya iwake ini ana cacing mancing ya Pak De Pak Lurah ngene mancing duit kok langsung tang
kowe nek nyeluk aku aja pakde. Lah napa? Sapa Mbah? Si Om. Ketuan nom pakde. nom nih. Masih Oh, muda gitu. ya, Pak? Iya. 28. Jenengan berapa? Nah, Malah. berarti adikku bapaknya. Oh gitu. Oh, nggih matur suwun nggih Bapak. Terima kasih. Bapak. Kaya modus. Nah, Pun. Wes ora melu-melu tak saya. tutupane dalangnya tak tutupane. Nah, wis aman. Ampun wedi Pak jenengan Pak. Napa? Terus siapa lagi? Mas Keswano, Mas Keswano. aku papa Oh, toh. Iya, cakepane. Janjane. Janjane aku Wenengan. gelagatku. Hatiku sana nada-nada hatimu. Terima kasih Pak Lurah. Dina minggu sing tak tunggu, kowe aja ning tamanku. Nganti lingsir saking ini, aku kene, aku nunggu kowe. Nah SMS tambah lesi, yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku mancan, yen coba pipimu mesti tak cium. Lalali sendiri, panjang kita lesani. Sebelah sinar kadung tendang kowe ora Edian Terima anak-anak. kasih Ini belum Bapak. selesai. Belum selesai. Tapi nanggung Pak. Belum selesai Pak Lurah. Masih sedikit kurang Oh, sedikit banget ya, Tang ya. Aja entuk lunga sik. Lumayan lho, Cek, sak Ceritan. Apa? sak ceritan. Lagu kok ngecerit. Oh ya, setelah ini nanti Pak Agung dari KPR disuruh untuk naik ke panggung. Ini apa jenenge saka Pak Lurah kok ndak aku ora. Bisa. Nggih Pak Agung. Nggih. Agung Setia Nugraha Pak ya. Agung setia. Yuk, sapa ki? Oh, bareng. Bareng. Jajane kowe ning endi? Gelagatmu saja nyopi-nyopi. Hatiku sujud, kowe kencan karo wanita liya. Selamat Pak Narya. Sebanuan Bapak Nari. Matur nuwun Pak Lurah. Barokah.